Dharma kuwi tegese wajib. Nindakake dharma kuwi tegese netepi ing kewajiban. Kang duweni watak ala lan nista ya netepi nindakake kewajibaning ala. Kang duweni hambeg becik utama ya padha nindakake budi utamane. Ya kuwi kang kasebut urip kang nindakake dharma. Dene dianggep bener lan luputing tumindak mau gumantung saka ngendi anggone padha nyawang. Ibarate temulawak kuwi pait rasane, nanging tetep diombe merga ya rasa pait mau kang bisa anjalari awak lara dadi waras. Kosok baline gula kuwi legi rasane, nanging mungguing wong kang lagi nandhang lara, rasa legi mau disirik amarga murih waras ilang larane. Mula sifat antaraning angkara mau padha kuwate, padha digdayane, padha ampuhe. Kang tumindake ala lan angkara ya tetep duwe bala lan kanca. Kang tumindake bener becik lan apik ya duweni kanca lan bala. Ing pepakem serat Mahabharata wus aweh kaca pangilon kang katindakake bangsa Kurawa lan bangsa Pandhawa. Para Kurawa mahambek cidra angkara murka demen nganiaya sapadane manungsa. Ewadene kalamun dicela, diwada, ya tetep padha dibebela kanthi ditatai jiwa lawan raga. Semono uga para Pandhawa senadyan tumindake jujur, jiwa satriya mahambek utama, ewadene padha diina, didaksiya, diundhamana, dipitenah, dianiaya, direbut karben sirna. Dene kabeh mau wis kinodrat lan ginaris minangka dadi watak lan mantuning para manungsa. Nanging kabeh mau kalamun digagas sing dawa, ora luput marang tembung becik ketitik ala ketara. Sura Sudira jayaning kangkrat suwuh brasta tekaping Darmastuti. Sapa kang ndisiki ala ing kono wahyune bakal sirna. Dening Jawantahe nuladha ing wanci tumapaking perang Baratayuda Jayabinangun uga kasebut perang adil. Para Kurawa perang tandhing lawan Pandhawa, Kurawa tumpes ludes tanpa sisa, negarane ajur mumur, remuk rempu dadi rerempon rata bumi. Gegedhuking negara Prabu Duryudana ya Prabu Kurupati, sempal pupune putung gulune. Patih Sengkuni mati dilulangi, dikuliti dibeset kaya kodhok. Pandhita Durna mati pedhot napase tugel janggane. Yen wis kaya mengkono tuladhane gumantung pamilihe, milih watak Kurawa apa milih watak Pandhawa.